Cundamani Pak Dodi. Ibu mau nemenin? Monggo Ibu. Mau duet. Saben wayah wengi mikirno isi ati apa tenan tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal
matur sembah nuwun Pak Dodi. Semar Mulya lagi. Wes kadung berjuang, ati wes nyaman, resiko pepojuang. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apot sanggane wong tuwa nasib sing tak rasake. Ngopo dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gaduh. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Yo Gusti maringi kuat ati. Semar Mulya lagi. Ayo Mas, ayo. Yang punya kalaweton monggo. Ayo Mas, ayo. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apot sanggane wong tuwa ora marangke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ayo Mas, ayo. Ngopo dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gaduh. Lara kaya dipateni. De Alfi, Oktari Nasari, Semar Mulya. sehat-sehat sih De Alfi. Mbak Emiku, Cip cip cip. Ayo Mas, ayo. ayo deh. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu.
Sunari. Pak Gayo diputer ya lagune nggih. Birunya cinta ini. Matur semangat.
Ruben apa Mas Aryo? Dua-duanya.
Nopal, Nopal minta lagi Nopal. Nopal. Bisa turu mergo tansah kelingan marang sliramu ning netra katon nyoto esem lan guyumu ati tansah tratapa nalika nyanding sliramu.
Sakit,